Mbah Lurah kowe roh ora? Nyapa? Pautih Mbah Lurah gini turunan Cina tapi suwi ngedep seleb, selepe kobong. Oh, digawe kelenti. Sisi tak idoni lho dat. Ciloro telu papat limo enam pitu. Mas bang mana cepat lebih oh. Beres, tangki beres. Macan, aduh. Cindo 57 ini, ulang tahun ke pitu. Mas orang yang opo-opo nih sama bapak. Ngomong mau ulang tahun kau yang ada bapak Dito. Ini rasa gapi tenanan. Oh, aku segeri kok. Kasih di Ciro. Alah. Tengah pak. Hei, koordinator. Melok sopo weh. Koordinator. Aduh, satu min selawi deh. Jadi dagelan pemuci kari itu. Niki boyo irasane ra karo-karoan masa ya 10.000 to, Bos. Bos. Sayek. Bakulane wae dhewe sayek. Sayek. Niku bocah-bocah ra nyapa-nyapa kok jenengan sangoni akeh pen aku go 20.000. Ora trimo aku. Sayek. Sayek. Labu tres. Tan sapa yo mateh. Mas, liru. Stop. Mas, ngejak gelut apa ya, Mas? Sing delok nyelot tahun nyelot tokeh. Oke. Exindo. Wis ya, Exindo 57. Luar biasa kamu. Ulang tahun yang ke-7. Siap. Enek kelopo dicampur donat. Pak Panito muka-muka sehat. Iya. Eneng klopo ditutul pite. Pak Panito kula nyuwun duwe. Bose guyu. Bose guyu. Kelos. Endang metuwo. Lah iya, kan ya emang luar biasa. Acara pada malam hari ini, Pak Det. Luar biasa, syukuran Pak Det. Kebak rasa syukur masyarakat yang ada di opo mau disana ngeluyu awet deh peng pindo lho tat ngegini peng pindo zaman Agustus tahun cek urung kena kepet 19 covid kepet ya musangkil covid ya kepet covid 19 adewe ngegini ngegini saya ini ketemu akeh masya Allah didongakne masyarakat kabeh sehat didongakne sing duwe urung duwe jodoh ndang cedak jodoh nih amin sing rondo aja ngliterae sing duda ya ngono dan didongakne oleh perawan buanter rondo kowe duda kita kae amin sing tuwek-tuwek sing lansia ya diparingo sehat amin. Lahir batin amin sebab apa ya kanggo modal besok awake dhewe ning swarga ning Gusti Allah. Amin. Oh. Ngono Pak Det. Dadi luar biasa pada malam hari ini Pak Det. Ya. Beteke apa Exindo 57 ki nyenengne masyarakat. Paham gak kowe? Iya. Iki ora mung dipek dhewe. Ora. Dadi rezeki saka Gusti Allah ki ora mung dipangan dhewe karo Pak Panito, kanggo masyarakat, kanggo tangga tanggane, kanggo kari ayame, karyawan ayam diasmu. Karyawan. Iki Pak Panito wis dawuh, umpamane masyarakat kene anje. Umpamane acara iki sukses pada malam hari ini piye? Sukses ditanggap koyo ngene iki telung dina pisan, Pak Det. Carane piye ngono? Delok YouTube goblok iso to cengoh men kok rumah saku. Ya ora ngono lho ngomongin lesuwan. Mbah Lurah kowe roh ora? Ya nyapa? Pautih Mbah Lurah kene. Astagfirullah. aku cetuk lurah cacat. Wadah, lurah iso pautih kaya ngene kok ndi wong iki? Cina turunan Cina. Tapi suwi ngedep seleb, selepe kobong. Oh, dadi ini Cina ireng. Seneng guyon Pak Det Mbah Lurah. Mbah Lurah. Mbah Lurah kapanane tau ning marane panggung rejo jaman omahe dhewe sik ning gunung. Ya. Ya iki terus rene iki mau lah kok teko.
cedok nyalami aku tak kira sapa. Jalan. Aku lurah, Mas. Masa leng mlakune idut-idut ngetet. Tapi malah alhamdulillah tenan lho. Enek tamu teko, wis langsung dikapakne. Mbah lurah ning ngarep. Ning ngarep. Mas Percil pun darno apa dereng? Lho, dereng, Mbah. Langsung tet. Durung mangan kon ning toilet nguyuh sik. Ngono. Ya kon dahar sik diaturi ning masakane wong kene aku mangan ning kono enek sapi, enek wedhus. Wah, sop wedhus, Cil. Asem-asem wedhus, asem-asem. Enek kecute to? Asem-asem wedhus tenan. Tak pangan sayang aku untune gak kuat. Daginge ora ya. Lho daginge empuk. Aku untune gak kuat. Untungmu sing ora. Untune apa? Untune weduse. Untune wedhus ora kuat. Ora kuat. Lah mbok badok cak ndas-ndase. Wong kok bocah iki rumangsaku wong ora ngerti wong kene iki wong pelit-pelite wong kene. Heh ngawur iki awakmu iki kaya ngene iki masyarakat ini pelat-pelit Pak Eksindo, Pak Panito iki apa wong pelit. Lah wingi wae. Lah wong kene lak mbleh wedhus pupune ra. Diketokne. Lihat apa terdilikne ning kamar. Ora pupune sing mbleh ta, mbuh diketokne ora merangsang iki wong goblok ning rumangsaku. Ya tunggalane untumu lho kok rumangsaku. Iki ning kene apa lho daran apa sing ra nek kacang. Mangan apa kuwi? Kacang cilik-cilik. Karo telo. Mbak lurah paling mbok telo sawatos jane wis. Koro iki piyuh sak mene-mene. Koro sak mene-mene tenan tak pangan piyo cil, masyaallah. Asin blas gobloknmu. Kowe iki berarti mbok campuri uyah. Tak campuri ning kono kuwi, tak dadekne sitok. Sembarang iki enek ning enek. Apa meneh iki sing ndelok mayoritas dari kaula muda luar biasa. Bocah nom ngene iki lho, tertib enak nah. Disawang. Acungkan jempol untuk kaula muda sini. Nah. Luar biasa. Ibu-ibu juga ngono. Delok-delok ya ampun, kudunge anyar-anyar tet. Iku lho sing kono kudung pink lho enek. Blandrole sik 15.000. Tukune ning pasar endi ketok. Iya Pak, cara kemping. Ping. Ngono kuwi mangsamu sore mos ngomong karo putune. Ngomong piye? Karo anake. Tun, kowe ndelok Percil apa ora? Ngono kuwi. I sore wis wedaan ngetimblek tet pok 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 pok. Budal rene. Budale bar magrib cengkling wis budal. Marek ngono nek Siti sowi macake. Ayo Po Yutil, kosek toh. Ayo. Kuwi wong wedok awake dhewe itu harus nuwun sewu. Wong wedok iki piye awake dhewe carane kita mencintai seorang istri. ISTRI. Lho, istana tempat ridho Ilahi. Paham to kowe? Dadi awake dhewe iki gawe kene iki kanggo keluarga. Kanggo keluarga, kanggo bojo, kanggo wong wedok. Nah, aku ngene iki megawe tak lumpukne Cil, supaya anakku karo bojoku iso ngengek. Mangan. Lah mangan tok ra ngengek terus piye? Iya. Wis iso komplit lah. iso komplit. Iya. Iso komplit. Ya Bang ya. Iya. Supaya iso ngengek. Iya. Iso mangan. Mangan tok ngengek iku ora tau ora dadi penyakit. Iya. Dadi iso komplit lah, Pak. Komplit. Dadi umpamane ngene iki wong kowe nyambut gawe ngene karo Pak Panito ditelepon karo rene karo Mbak Lurah telepon karo rene. Ngene iki terus entuk kaya paribasan sedina 1 juta mbok kene bojomu pira? Tak kene kabeh. Goblok. Oleh sak yuto, kaya sak yuto itu terus mbok kene sapa? Bojomu kabeh. Bojoku kabeh cel jenenge wong. Aku seorang pemimpin sing jujur. Wis pemimpin cengoh kuwi ya kowe. Lah nek awakmu oleh 1 juta kaya oleh 1 juta. Juta sedina kok oleh 1 juta dikene bojo kuwi sing 150. Beh. Masuk. Awakmu kene 1 juta kene 150. Jaluk tas tus bendino. Ah, iki. Lho, ora ning ngono 150 gakne bojo. Sing 150 ditabung 700 dana kenakalan. Iku lho, Dat. Sing penting sono. Aja diconto. Lah, nyapa ora diconto? Nah, aku iki kedadian karo bojoku tenanan, Cil. Tak kei blonco 100. Eh, nesu 200, nesu 500, nesu sidina tak kon minggat ning aku. Mas, aja ngono. Minggat to. Aja nesu ngono. Mbok masa ta bojomu merongos ora leh nesu, Dat. Aja nesu. Kowe tenanan iki. Kok iso nesu? Minggat to awakmu. Anake gawonen, omahe dolen. Siji syaratte. Apa, Dat? Aku melok. Alah, batang iki rumah saku. Iya bener to. Lah kowe melok padha ora minggat kuwi jenenge transmigrasi goblok. Kok rumah saku meroh masyarakat kene iki kabeh. Iki masyarakat sak meneh biyane pengen neruh gantenge Percil. Alah. Apa ya percaya sampeyan? Loh,
tekokno lara percaya percil gandeng nopo elek. Mas percil sepurane Red. Iki jane musuh. Lah iki lho kancaku. Tekokno. Iki musuh iki. Joko Tingkir rapal. Oke. Kuwi tak takoni. Kuwi lho kancaku. Percil gandeng nopo elek. Mas percil elek. Kuwi wong tak iki cah enom to. Kuwi ancene anake ning kono. Oh, bone ngene. Lho. Are cilik-cilik mesti cilik-cilik. Tak cilik lho jujur. Hei, sing biyanter. Percil ganteng apa elek? Minggat to. Cilik wong nesu. Beda karo iki lho tekono ora percaya. Masa? Tekono. Kuntet ganteng apa elek? Makasih. Jajal rombongan. Iki sing duwe aku. Jajal sing duwe aku. Rombongan bendino nyambut gawe karo aku. Bendino ngerti. Pak Panito kuwi lak opo iki lak ning kerja. Kuwi budal jam 12, budal jam 1 ora nek sing nyek anak buahe, ora nek sing wani. Padha karo rombongan aku, Pak. Iki bocah-bocah iki aku nggo tak heng ngene mlakune ngene, Pak. Bocah-bocah. Padha, Pak. Iki bocah-bocah iki kok sampe, "Hei, jam segini kok baru datang?" Budal jam berapa? Jam 12. Jam 1 kok baru datang. Langsung dumuk-dumuk ngene, Pak. Sepentene sepi. Iki arek-arek iki cacah. Jadi dibuktekne nggih. Iki rombongane dhewe. Percil ganteng napa elek? Elek. Ganteng. Ngomong ganteng kurus tok bojone tok. Lah maksamu aku itu selalu mencintai seorang istri, Kak. Bojoku kaya ngene iki tak openi le. Bojomu kaya ngono apa gelem openi untu sik merongos. Iki wis tak tukokne, pengen ayu tak tukokne wedak iki ndak iso putih. Tak wedak indut saiki. Masa? Dadi ketok untu tok. Ya ora oleh nesu, ora oleh nesu. Wong wedok iku kudu diopeni, Tet. Umpamane wong wedok kok njaluk skincare, sak waya-waya njaluk skincare, tukokne ben lot ayu. Wis tak tukokne lho, Cil. Kuwi sing rego 500. Skin karo poli. Kok mau 500. Tak tukokne. Skin kare sak yuta luweh. Bojomu ben glodoki dadi anakmu lho. Paham gak kowe iki? Bojoku iki ya Allah, kowe aja ngomongne bojoku najang bojoku merongos. Iki wong modern mengikuti zaman sekarang tato tok kene punggung, Cil. Kadas no dengan akhir aku. Enggak tuh obat kadas sih ke bojomu toh. Rumah saku. Uang kok orang ngerti. Kamu tuh harus menghibur masyarakat kini. Sing penting wes didungane rampung. Mbak Lurah dungane sehat. Pak Panito dungane sehat. Luwih penting Pak Panito. Kuwi didungane. Kabeh didungane. Mas kula munggah. Aman aman. Nadanya A kakak. Coba Pak Kundat agak maju. Jangan. Nah. Nyanyi ngopo kok iso jangan nih lho lho jangan aseman nih aduh kan kayak kaya ini kok jangan ini berbahasa Indonesia. Oh iya jangan kau tanamkan ini dangdut gendeng weh kondinti kowe tekan dinti to goblokmu lagu iki sing penak to lagune apa ngono lho kok masak bos pokonoan lho wong edan nyanyi mbok kaya aku nyanyi yo jajal diamar hey ala sala alah ngentut batal Red wong arep sembahyang wudu nek ngentut kuwi batal kuwi arek iki ora ngerti tak aturan wudu hayya la shalah aduh kok iki ngentut jane mbathok opo jane mbathok opo awakmu iki kuwi gak oleh ya Red gak oleh batal ngene iki mlebu mesin gak oleh gak oleh sing tenanan batok apa tak gemes kok. Hayya ala shalah. Aduh.
Udu, udu. Udu cedakmu gak apa-apa? Iya, gak apa-apa. Labimu rumah saku. Uang kok rumah saku. Nembang isi kapi. Damar opo lelen. Iki tembangi kena digawe pitutur dan. Iya. Buyar opo kawin nyawang teka teriko kurang yakin lelen opo damar kawin opo buyar ati wis kadung ambyar mandat buyar aja buyar rek ngawur wong e ulak saling sayang menyayangi dan saling cinta mencintai. Kalau emang kamu menyayangi seseorang dan dia harus lahir batin, lahir batin lah kita e buyar lelen damar opo rapi karo rondo rondo apa-apa rek opo sebab e rondo sebab wis ambo kadung duwe niat ati aja mamang mumpung durung minggat walas iki ilang mbok meneh bapakmu Yeni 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 katok Yeni sapa Yeni Angki Inka Inka kekono kekono kene jajal aku nadane digawe kelenti sisi tak idoni lho dat dat lha kok iso kaya kaya telo-telo rasa kaya sampe strong sayange ngono kuwi lho iki contone umpamane sing biasane YouTube-YouTube kae lho kowe paham enggak sing trending siji Joko Tingkir iya iki lagu sing wong loro digawe kelendi digawe ketiki nyawa ambil tangane lho jangkrik ngene-ngene iki agak iki lho kowe ceritane sing wedok net kowe iki sing wedok ngene tak tak kae lungo tak kae lungo ya net ben ketok apik net ya ngene ayo aku ya sing ngene ya ding aku diamar apa lelen buyar apa kawin tak rasa-rasane aku serah kuat mas karo sampean bola-bali kok kaya ngono ini ben kaya wedok lho lha kok sapa sapa ngomong butak sapa ngomong butak iki gundul. Gundul yang tertunda. Bener Mas, buta iki, Mas. Eh, kowe dadi bojoku. Ah, digenane. Amret. Iki lho, kowe kudu sing apik. Dadi nyontoni masyarakat, lak tukarane aja ngene iki. Paham enggak? Oke. Okay. Oke. Okay. Diamar apa lele? Ayo mbok gemi ya tadi. Ya. Eh to. Kowe ngomong, kowe critane iki aku ki lumadah ora muleh-muleh, nekane tak rabi jebul kowe ora gelem ya critane. Diamar apa lelen? Wis pirang-pirang ne taun tak rasak-rasakne ati ku lara lho, Mas. Buyar apa kawe? Bolak-balik dilamar, bolak-balik dilamar, jebul kaya-kaya ngono kuwi. Nyawang tekad walah duwe pacar situ umbelen kurang yakin minggat to aku mbok gledakne kaya kene dadi kepot kadung duwe niat lempar atau dek ora aku wis muni terus hati sampean sudah menyakiti hatiku
Ojo mama. Gedhing aku. Kuwi aja ngono. Aku lho sayang tenan karo kamu. Ayo ra bisa iki. Sampun wis nglorone atiku wis pirang-pirang ne taun. Ngaliyo, ngaliyo. Aku lho seneng karo awakmu tenan. Ora, aku ora seneng. Lah kowe ora seneng kowe berarti nek wong liya. Mending buyar tinimbang aku kawin. Eh, kowe berarti duwe wong liya. Aku ora duwe sapa-sapa lho, Mas. Lho kowe mau wong lanang mau sapa? Pak Panito. Lah terus sing sitoke. Dadi ngono ya? Heeh. Tapi kowe saiki karo sapa? Aku karo arek-arek kuwi lho. Lho, kowe wis duwe pacar neh. Ora lho, Mas. Lah kok kowe kono? Nek kowe duwe pacar neh. Kok ora kondo-kondo aku. Katosen lho, Bang. Atiku sloro. Atiku loro, atiku loro. Kowe kok ora omong aku. Kowe kok wis duwe pacarne. Aku lho kurang ngomong karo awakmu. Asui. Nyapa? Aku saking keselku, Tet. Lho kowe sak aku sentek opo-opo karo awakmu? Eh, dengaren loro iki. Mbok tutup. Ya bongko kancane tutupe ra mbok buka. Diamar opo lele buyar opo kawin nyawang reka teriko kurang nyati mulai wes ngomong Dek sayang baru pulang kamu ya aku tunggu lo sudah lama aku tas teko lo Dek. Ya ampun. Kowe teko nggo apa? Aku njaluk duwite Mas, digen bayar terop sesuk jarene api rabi. Ndi duwite saiki enak apa ora? Kok dingaran awakmu kaya ngono kuwi? Eh? Kowe nggawa duwite apa ora? Aku wis pirang-pirangane taun ora teko karo awakmu, cek sayang. Aku tetep sayang, aku wong setia. Iki saiki masang terop, nanggap wayang, iki penake piye? Duwite endi, Mas? Eh kaya aku mau lho. Eh, duwite endi kowe nggawa duwite apa ora? Iki wong lanang piye kowe? Wong lanang wis kene tak golekne terop, wis tak golek sembarang. Hei, kowe, kowe, iye. Ah, kira aku dateng omong itu. Ah, jantuk. Nesu. Eh, kowe ora leh nesu lho, Dan. Kowe ora leh nesu. Kowe kok lho, lha kowe critane piye to? Ya ora nesu awakku iki arep ngelamar awakmu tak jak rabi. Lha aku gelem. Aku ngenteni 3 tahun, terop lho 3 tahun sampai ra dibongkar. Piyo, opo ora karaten lho. Karo diantem udan, diantem panas ora karaten lho. Lho wasamu iki iki menghibur masyarakat iki ben seneng Pak Tet. Contone, kowe roh iki guyon maton. Tak sapa? Tak sapa? Ngomong. Iki tak percel iki. Iya. Jo sembrono kowe. Eh, bose ya aku malah bosen tak iya. Lho iya awakmu. Iki iki mangsamu aku wis nglatih bocah-bocah. Kabeh iki PS Selindro Mas, Selindro. Selindro coba. Deloan ya. Tarian deloan lek sampe nek kerune salahno om. Klerono om dan. Jajal, iki pamundutane panitia mau. Eh, kene sing kene kene, iya, iya, kene ya. Deloan. Agak maju sini, sayang. Kene. Selindro, Mas, selindro. Marana. Iki jenenge jogetan, Pak Net. Lak mbiyen jenenge jogetan pitik-pitikan, iki mentok angkrem. Beda-beda. Modele beda ya. Ulan nandung-andung. Sik, kere-kere. Lindro. Yang dudu padang bulane padang. Oh, ben beda. Pang, Pak, Pak. Iya, Dra, ya. Delon ya. Padang bulan nong peseser yanyuangi sekaya ume ya padang bulan nong peseser yanyuangi kinclong kinclong ya ora kenclang kencong segarane koyo koto itu sore anakku padha lho niki lho
Blon. Bulan nang pasisir dua kali wangi asem padang bulan telu dok telu nang pasisir telu de nyanyu wangi iya ora iya ora iya aku iso ngendel seurung iki tak delokne kabeh tet ben roh apa kabeh ka iso kabeh iki kene iki ini delokan iki ping pira njaluk ping pira loro loro telu yo papat yo limo iso le pinter lah kene iki kene apa tiang bulan nang pesisir piye ayo siji loro telu telu papat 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 padang bulan nang pesisir awas nyanyi ayo siji loro telu papat yo ora tet pinter ora jagoku ya enek sing kuat endi enek lho iki bojoku eh iki jago sing latih ben bengi yo aku iki mosok eh genjot ping pira kuat iki anjene mbiyen becak dan coba sayang cantikku dua aja cukup untuk kamu orang secantik kamu dua aja cukup apa dia bulan nang pesisir ya nyuwangi awas siji loro asik nah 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 apa dia bulan nang pesisir kuat apa ora? Kuat. Enek sing lebih kuat. Sana sayang. Iki. Aja sembrono. Ya iki dinyeklek pisan ora mendal iki. Iki tahun ngarep duta Blitar kirim ning Amerika. Dige apa pada ditu karo Mike Tyson. Ya kene. Duduhno kekuatane sampean. Iya iya iya. Ya sayangku. Tenan kuat tenan Pradet. Wah, kuat. Lah sampe ra kuat geblak lho iki engko. Halah halah ora percaya. Kowe digenjot pisan ae protol kowe. 7. 7. He. Padang bulan nang pesisir Banyuwangi alah siji loro telu papat limo beres tangki beres kemajon aduh nek sing arep aku ora iso temu temu depnore aduh assalamualaikum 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 aksindo 57 BRI nyapa PCA bareng rekening bareng beres mau kuwi beres tet sik menang-menang kok menang sik arek tet buat apa nih tet tak pangan goblok iki dibang sik cowong ah iki lha kok iso langsung dipangan umur Bismillahirrahmanirrahim. Pak Panito nomor rekeninge BRI lebih sik apa Panito. Aja lali mung kita. Dongamu lho goblok. Piye jajal? Lali aku kok. Assalamualaikum salam. Selamat sore. Jim setan pribayangane lulu panas padher bayak kacang ijo ngono. Wis Pak Panito nyawer-nyawer ya ora apa-apa Pak Panito. Sindul 57 ini ulang tahun ke-7. Mosok ora nang apa-apa nang sapa ngomong ulang tahun koyo ngene Pak Panito. Lurah yo ireng koyo ngene. Nyapa ngomong lurah ya. Aku ki ndonga. Aku ki ndonga. Bismillahirrahmanirrahim. Niat isin matur kanjeng. Mosok gak krungu blas Pak Panito ngene. Dadi lu kon munggah satu-satu gak enek blas. Iya cil panjane lurah ireng tenan. Yit. Monggo. Gak kena dat. Wis ketok e. Ketok e. Ketok e.
mulai yes mau ngene tak dateng kok. Alah, ndak ngerti nek pancen kudu nganggo remoteku. Kowe sapa? Dadi dan dadi. Awak. Iki kelebon. Gini gini gini. Assalamualaikum, salam terus. Aura tika duwe kayu-kayu ya ora apa-apa lak pomane. Mejo-mejo ya. Kapan itu Mas? Assalamualaikum. Iki Pak Lurah sapa? Ya. Balurah tat. Iki kelepon sih wis tak cukune rambut sing kira Gus Miftah. Rambutnya Gus Miftah. Nah. Ben wedi. Kowe wedi apa ora? Ndak wedi. Gak wedi dak. Celuk Balurah. Iki Balurah. Assalamualaikum, salam. Jenengmu sapa? Endang Tuliem. Kok iso Endang Tuliem? Apa maksudnya? Endang Tuliem Budak. Oh, jenenge Endang Tuliem Budak. Iya. Kok Tuliem iki maksudmu piye? Ya entul-entul yem. Oh, diuntul-untul ben iso ayem. Iki kowe Balurandi. Assalamualaikum, salam. Astagan, salam. Napa istegan barak istegan cilok. Lera-leranya Balurah juragane mau sinten namine? Panito. Pato. Sabar. Dadat celok no Balurah dadat. Ini nek digape tenanan. Oh, aku sing ngeri kok rumahku. Bocah cengoh iki rumahku. Pak. Pak Panito. Gak iki Balurah. Balurah, Mbak. Balurah. Aku lera ditambani Mbak Lurah mau balik, mau balik. Mbak Lurah. Aku lera ditambani Mbak Lurah mau. Kowe njaluk tau mbok apa Mbak Lurah? Mbak Lurah gowo endi to? Gowo menyan ya Mbak Lurah. Enggak usum jemit ra doyan menyan saiki. Mbak Lurah iki ra ketok ya. Anu napa niku apa sing usume apa segelas? Usume pokoknya nek klawer-klawer abang aku yo mari. Oh iya. Dadat celok dadat tinggal dadat Balurah kono dadat Balurah mau rene ya wong ya wis gak arek-arek mau gak iya mau Balurah ra ketok ndi to Balurah Mbah. Mbah sama rene Mbah sama rene dilu ae wis ora usah gopo apa Mbah wis sing lek ora rene aku mau aja Mbah aja masak grok-grok sak tirang sae sapa alae sapa delok. Iya kayak Balurah kalau Balurah kayak kancaku. Iya kalau Balurah kita kok kalau kau sudah usah kebereneng aja dong. Kau sabar. Balurah dadi. Ya kalau. Masa iki Balurah? Iya iki Balurah. Mbah, niki dipadosi Endang Tuliem, Mbah. Balurah aja melu-melu dadi demite kalah pamor. Gampang dadi e iki. Iya. Niki lho Balurah, kuwi lho sene Balurah ape ngomong apa? Balurah. Nggih. Kula ajeng nagih jenengan. Oh nggih, nagih napa? Jenengan riyen nate utang kula. Lho. Utang apa? Utang apa? Balurah mbiyen tau nduwe utang aku 350. Lho. Maksudnya 350 iku lho kok akeh men mundhak to? Alah tenan. Lho kok anakane akeh men iku? Pak Lurah. Kowe kok njaluk piye besok? Kowe ngomong apa? Bapak. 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 Mbak Lurah ngono. Enggak usah, Pak. Enggak usah. Kene ben ra ketok. Wes utangku tak sauri iki, panggah ora neng tanggane. Balurah. Nggih. Lah terus sing gemblonjo anake jenengan nika. Oh, tak semayani sesuk.
aku biyen iki anu lho gandeng Pak Lurah suwi. Masa? Masa karo Mbak Lurah iki suwi? Aku biyen karo Mbak Lurah nduwe anak telu enggak enek ndase. Ganti nendas kacang ijo. Lho ngipi to niku? Mbak Lurah. Nggih. Anu empon niki. Empon. Ya wis dikeki no lho ya. Ya wis ra apa-apa timbang blas. Waras, waras. Mbah Lurah Panun niku nggih lurah. Lurah Pariyono niku nggih lurah. Niku kan mriki sedaya. Mbah Lurah. Tasih niki, Mbah. Oh, tasih lurah niki. Enten pinten lurahe? Dalan. Enten pinten? Entene sekawan. Sekawan kon rene kabeh. Sing kalih dereng enten. Mbah ya kon rene. Tulung tenan niki. Mbah Parno nggih. Pariyono, Mbak Pariyono. Mbak Pariyono, Mbak sinten melih, Mbak? Mbak Panut. Mbak Pariyono, Mbak Panut. Terus sinten melih? Sing wonten. Niku, Mbak Lurah Pariyono kali Mbak Lurah Panut. Ayo, Jang. Mbak Lurah Jang rene, Mbak Lurah. Hei, aja rundingan ning kono. Aja rundingan ning kono. Mbak Lurah. Rundingan kene kene. Kene. Dicelok malah rundingan. Pergi kaya piro kowe? Aku 50 tahe. Lurah iki piye kok? Andrianto ndi? Lurah Lengkong iki urung. Andre, iki tenan iki yo pokoke digawe dhewe. Matur nuwun lho, Mbak, niki pun nglempakaken guyon maton teng mriki, pokoke paringi sehat sedanten, udungane sing apik. Iki lurah komplit ning kene. Lurah komplit, sarep njaluk opo. Aduh, dong aku ya apik-apik. Lah iya. Apa kok lah aku disangoni ya dong aku apik. Ya iya. Ya ancen iki demit kere dadi ya wis. Ya wong sangu tok. Lah demit iso renor-renor demit ta? Kabeh arep nyapo terus. Ya. Masalah seragam. Masalah aman. Ya. Wes, wes komplit, wes karmu piye? Ore nek sing kuru lurae. Wedi gedhi. Tenan. Masyaallah. Mbah, niki sampun. Mbak Lurah niko anu Mbak Lurah sing nem tiambak lurah pundi? Iki to. Niki Lurah Woko Channel. Mbak Lurah Woko nggih. Iki Mbak Lurah kabeh. Saene mbah niki Mbak Lurah kabeh. Mbak Lurah kabeh niku ampun semayanan pintenan. Apa ini? Heh, demit to nekone pintenan iki jane kocok demit iki jane. Iki ki sing penting ki ikhlas, kowe iki sing penting waras ngono lho. Iya sapa ngerti semayanan iki pira kan genah hitung-hitungane. Heh, rene. Kowe aja ngisi-ngisini grupku kowe. Kowe iki ngisi-ngisi perkara duit temen tetek kae pira kudu matur nuwun ora sok ngono lho ora usah njaluk njaluk ne. Mbah, Mbah. Sene kok pun 100 lho, Mbah. Ampun 50 ngisi-ngisi mangke. Nggih. Nek, Bro. Dalam. Dalam. Nggih, Bro. Oke. Sik, sik. Pak Bos. Eh, sik nggih. Iki lak Mbah wis kabeh ning kene to. Wis. Iki kan kabeh iki acara iki karo Pak Panito iki. Heeh. Kuwi yo kuwi yo sing duwe. Pak to. Ya, lah Pak. Lah iki. Pak Panito, wis sing duwe wilayah kene Pak Panito. Paham enggak? Heeh, Pak To. Anu diitung nek sik sing genah, Pak To. Pun Pak To, wis rusak dhuwit dangkelan jati kowe kekno. Ya, antemne cengele waras iki kok. Ora ndang det det det. Lah, iki komplit iki ngene kene kowe ngomong apa ae oleh. Paham. Sing penting kabeh ditungane pokok seger waras. Apa seger waras tak tungane seger waras slamet rezekine baloka. Amin amin. Ngono kuwi ndonga. Aku ndonga apik-apik. Cekelen dan cekelen melayu ngono. Kowe ngisin-ngisini aku ngene iki lho aku ora pernah jaluk-jaluk ngene iki mangsamu. Aku isin jare iki. Genahno lho ya. Iki Pak Panito. Iki Pak Panito. Apa jare njaluk bose? Pak. Ala Pak To. Iki ki bose ki ya iki. Pak Panito Exindo ya iki. Iki Exindo 57. Ya iki ulang tahun yang ke-7 tahun ki pas ulang tahunne. Dadi kowe ki wis ora usah cerewet ya lambemu. Kowe ngisi-ngisine aku. Aku lho ora pernah ngene iki sampe ngemis-ngemis kaya ngene iki. Ya bener omong ngono sen. Cah kowe. Ngemis-ngemis. Dikenane. Aku lho ora ngemis wong jenenge ulang tahun ke-7 paling gak preyo pitu. Ya tapi aja kaya ngono kuwi lambene jolak jaluk jolak jaluk. Aku gak jaluk. Lah ora lambemu kaya ngene. Dikenane pira-pirane. Aku lho lanjut.
ono kalang kai. Wong kok ya iki ya ngono lho. Iya, sandalmu. Enggak penak. Eh, lungo kene, iki lungo kene kuwi aja ngalih. Kowe lungo kene. Iki Mbak Lurah sik. Lak bos engko. Heh, Mbak Lurah bareng ngecek ya ora usah ditampani sing kisine. Ditenono tampani. Iki sing tak tampani sing ndi? Mbak Lurah sik. Aku sing nampani. Eh! Mbak Lurah sik, Mbak Lurah sik. Mbak Lurah sing sing nom sik. Mbak Lurah. Enggak panito. Ingkang nem. Kayak ono goyangan. Anu, menika spesial kagem Mbah Lurah sing nem tiambak kula paringi goyangan ping 3 mawon nggih Mbah Lurah. Ya, ngono kuwi kudune kok lak dikaei ku kaya goyang. Omong ngono pira-pirone genahno. Enggak kan Pak Panito selak tak adang kene. Iki dansah cecak-cecak. Pak Panito ki wong cecak ora ala omah. Cowong. Apa? Pak, mboten usah sak tase, Pak, mboten Pak. Iki lho benakno iki lho Mbak Lurah iki lho. Mbak Lurah iki lho. Spesial buat Mbak Lurah sing paling nem tiyang. Mbak Lurah sik, Mbak Lurah sik. 3 kali Mas Mer. Tiga kali. Pak jenengan keri mawon mriko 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 jenengan mriko. Pun mriko mawon jenengan ki. Tak slowen tik. Sing isine kancane Mas. Spesial buat Pak Lurah. Telu Mas Mer. Ayo. Luar biasa. Ayo. Langsung dijekuk metu duit. Sak goyangan 50 alhamdulillah. Sira 100. Mbok sak goyangan 100. Ya wis. Kowe ngisi-ngisini ketua. Hei, koordinator. Melok sapa kowe? Koordinator. Iki ki melok aku. Eh, sudah. Hei, bendahara. Nggih. Arek duh ya arek tok Mbak Lurah nomor 2 maju. Asik. Nek omong ngono sayang, jaluk ping pira sayang? Ngersakaken berapa kali Pak Lurah? Setengah. Masa selawe. Yo. Setengah jan mek gur selawe. Ya setengah gur. Ngono tok. Pinten genahe pinten? 3 Pak nggih. 3 nggih. 3 napa sekawan? Loro setengah. Loro setengah. Walah. Berarti kok sing keri mek mandut ngono tok. Atau selawe berarti jangkrik. Pendapatan menurun iki sing lurah iki. Kasih di Ciro. Alah. Setengah, Pak. Setengah. Terima kasih. Kontan. Min. Hei. Koordinat. Min. Aduh, satu min selawet ta. Jane dagelan pemuci kari to. Aku ki mung genahne. Balurase. Tak celuk. Sing nomor 3. Ngersakne ping pinten? 3 mawon. 3. Utuh 3 utuh napa? Utuh nggih. Utuh. Papat. Oh, papat. Papat utuh sayang. Seprapat iki mekur maknil ngonten lho, Pak. Kowe aja ngising-ngisin aku. Ndang digetne. Getno tak sing penting. Aduh. Telu seprapat. Weh. Mir. Ciro lu. Lah. Hop. Sing mburi mulene kok. Pak, telu seprapat. Alah, selumayan pendapatan bengi iki. Pak Bos. Maju Pak Bos. Asik, asik. Jenengan ngerti. Sik, sik. Bener. Leren, leren. Lah ngomong 5000. Leren. Bos besar ngetokne 5000 ora sida. Aja ngono ora. Kowe aja nesu ora oleh ngono kuwi. Apa bos besar rak 5000? Piye carane iso ngakeki akeh rayuan dengan yang bagus. Ayo kene. Pa. Lah, sing alus sing alus. Tereng. Ayo, joget sing apik. Ngersakne pinten, Pak?
4,5. Mboten kirang, mboten kirang. Mboten kirang. Dijajal sik, jajal sik nggih Pak, 4,5 nggih Pak. Tagene 5. 5, oke. Okay. Ayo 5 mer. 5, 5. Asik. Ho. Oh, oh. Wah. Nuwun sewu damel jenengan Pak, kula tambahi gangsal welas. Ayo Pak. Pun Pak, tambahi gangsal welas. Niki kortingan Pak, kortingan Pak, tambahi 15 niki. Sebab sing nanggap iki yo jajal kowe kuat ta menan tanpa panito. Kapok. Kapok. Yeno. 15. 15. Iki sing nanggap iki Pak Panito. Asik. Jarene Pak. Sik iki mau nantang. Seyek tet, seyek. Bakulane wae dhewe seyek, seyek. Isih kuat apa ora? Nek ora kuat ding ora dikeki lho. Aku gak lepale iki 20.000-an gak kuat to. Gak nyucuk karo lek pijet. Emah Pak. Gak nyucuk nggih pijet Pak. Tadi pinten Pak? Selawe. Mati ya. Selawe. Pinten Pak? Selawe. Jenengan Selawe lho wonten pinten? Wonten pinten Selawe? 2500. Selawe. Jaluk Selawe. Mau nantang, ayo. Selawe. Selawe wis lho. Pinten Pak? Kuat. Kuat mer, kuat. Selawe mer. Ya. Selawe. Selawe Pak. Bongko. Iki kok mulih lho mlakune ngene ya, Tet. Yang digoyang Selawe, yang digoyang. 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 Tet tet tong tong tak nek nek. Jiro lupa mon demi tu walu sama. Bener Pak Pan. Kuwi Pak Panito. Rezeki matur nuwun Pak Panito. Sing alon nduk. Niki boyo rasane ra karo-karuan mosok ya 10.000 to. Bos. Bos, iki lho. Boyo kaya pedhot 10.000 mbok tambahi 5.000, Bos. Ya. Wong Pak Panito iki wong apik. Mayan. Wong apikan Pak Panito iki wong apik. Sing alon ya, ngomong sing alon nggih. Kuwi mejane cahwemu do nyapo lho doan iki. Donya. Kok rumah saku. Sing seta, sing sayek sapa sing dikeki sapa? Tapi iki namanya keserusan. Itulah namanya iso ndadekne tenaga sing barokah. Lah, ya ngene iki. Barokah apa ya bosok kuwi to. Heh, wong iki ora mung dhuwit tok sing diamalne, ngono lho. Tenaga apa? Pak Bos, iki ya termasuk anggota Pak Bos kaya ngene iki. Mesakne. Iki kudune sing matur nuwun. Kowe kaya ngene iki diundang rene iki matur nuwun ora mung nggih, nek ditambah. Njaluk tambah neh. Nggih. Njaluk Pak Panito. 5.000 neh modar kowe, 5.000. Iki sing penting iki ditambahi. Penting iki ditambahi. Sebab dina iki Eksindok iki ulang tahun sing ulang tahun. 7 tahun. Pak rumah saku sing penting ditambahi sing barokah. Pak jenengan njak geger kali kula nggih. Geger napa pripun? Pak. Pak jenengan sukane Pak. Kula mboten trima. Wis tak omongne tak omongne. Niku bocah-bocah rak nyapa-nyapa kok jenengan sangon ya kepen aku go 20.000 ora trima aku. Sik saya. Pak geger monggo geger teng mriki. Mboten Pak niki nek ngamuk mangan kabel lho Pak. Ampun Pak. Niki kalau wingi teng Rembang mau anu napa niku mbadok genset kalih Pak niki kalih niki Pak nesu niku
rasa mesu tak tambahin lah. Nah, nah Pak Panito yang ngapian. Senyum ayo senyum. Orang tahu nah. Jadi Pak Panito ini. Piye Pak Panito? Wah siap mas. Sing langsung ditambahi langsung. Ore nih. Nah, aku lo. Rong ewu. Nah, kena gue tuku permen. Ojo aku apian lu rata. Lah, diomongi yuk. Omongi. Kuih nyapo. Nyapo kok malah nyanyi balon nyapo, kul. Nyapo kok nangis. Malah nyanyi balon kuih nyapo. Nyapo. Roli kore ewu. Ikhlas so. Kowe iki ikhlas so. Jenengan sok ya mentolo to, Pak. Pak, aku pengatur. Nggih, matur nuwun Pak Panito. Wong kok wis wong iki jenenge rezeki iki disyukuri. Kok iso Pak Panito jane bagus ora ukur kok. Kenikmatan Gusti Allah apa kudu disyukuri lho, Nduk. Sampeyan sapa ngerti mari ngene ditambahi apa ora diitungne lho. Sik diitung. Heeh. Lah iya. Nggih, sing sabar. Mesti ada bagian. Separone lari-lari mboten napa-napa. Nggih, mboten usah genep rita, Pak. Separone mawon. Nggih. Separone. Liane tak wae pisan-pisan lho, sampean bolak-balik. Bolak-balik. Oh, nggih, nggih. Ora terima-terima. Lah iya. Terima. Ha, wis ping pira lho lak kakek iki mau. Pira? Nggih, matur suwun, Pak. Tigang dosa kali. Lah kuwi ditungne, ditungne. Lah kula dikai lho. Nah, kasep kowe. Kasep, kasep. Pak Panito wis ngene kowe grundel ae. Kurang tepat kula wong. Kasep. Sing cepet, wong sing cepet Pak Panito ngene langsung tek. Lah grundel kena liyane, ya ora? Bu, Ibu. Ibuke teng pundi? Ibuke wasul. Kondur. Lah, kok gitu. Matur nuwun Pak Panito. Lho Pak mboten usah disaki. Kul Pak. Pak. Iki nyapa to wis kula. Aku urung sing abang-abang tak aku ungu karo sampean tak ceritani. Pripun Pak? Udeng udengku. Nggih. Nek udenge Mas Kunte dan aja. Iki ada kelebihannya. Niki nak pripun? Pak ana swara tanpa rupa. Cah cilik Pak, pripun Pak? Rene Masel. Pripun, Pak? Kok sampean bedhek iki dirijiku piro? Nggih. Nggih. Piro? Kalih. Salah, telu. Kok iso sakti ya? Rene. Aku nek dikek duwe kok tadi wis sakti ya. Urung bar, piro? Awakmu piro? Iki piro? 3. Lah, 1. Wong sakti. Awake dhewe dikek duwe ya tadi ya. Kula, Pak, Pak. Iki gonen goblok iki. Nih, Pak. Iki piro? 2. Lho, iso mergo nggo udengku. Jajal, Pak. Jajal, Pak. Kula, Pak. Pak. Ora jajal. Kene tak ge. Tenan, kok iso. Tenan, Pak. Iki pira? 1, Pak. Wih. Oh, iso sowek iki aku jangkre. Iso lho. Iki udeng. Jajal, jajal, Dok. Maju, kerja maju. Aja dicoba sih. Iki pira? Gangsal, Pak. Oh, salah. Luhur, jajal sih. Kira 3 Pak. Wah, langsung ya pas. Coba Pak kulo jajal Pak. Langsung pas. Waduh, Pak kulo jajal asal Pak. Pak kulo jajal. Kok iso koyo ngene Pak? Asal Pak. Cek panas utek iso. Cek tenang Pak kulo jajal sepindhet. Mesti heran Pak. Nggih, jajal Pak. Pak Panito kok iso sakti. Cil. Iki piro? 6. Leru Pak. Kok dadi loro iki mau Pak? Lan nemangel we tanganmu. Pak Panito iki luar biasa. Pak. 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 Alhamdulillah oleh. Matur nuwun. Matur suwun lho nggih, Pak. Ini harus segera turun karena Pak Lurah Doraemon itu sudah gini-gini. Oke, siap, siap. Matur nuwun Pak Lurah, matur Pak Panito. Terima kasih. Mriki nggih, Lurah, tetap sehat. Siap, Mbah. Oke, tetap sehat. Oh, kapan-kapan. Berarti sing ngurung ning kelurahan wong telu iki lho sing ngurung aku ning kono. Rin. Asik. Iki ulang tahunnya Exindo yang ke-7. 7 tahun. Mudah-mudahan Exindo tetap berkembang, tetap maju dan bermanfaat. Bertambah 1 tahun usiamu. Pak Bos, terima kasih, sehat selalu. Besok kapan-kapan kita ketemu lagi. Iki sik tak hibur masyarakat sini. Niki tesih wonten bintang tamu yang banyak sekali pada malam hari ini, apalagi bintang tamu wah yang dari Jakarta juga datang ke sini.
yang dari Jawa Timur juga datang ke sini, yang dari Surabaya juga datang ke sini. Siapa lagi kalau enggak pesinden handal kita? Kula dereng, Pak. Kok ya krungu? Lah aku telat lho, Mas. Lah aku mau dadak mampir ning gone anu Mbak Lungkut Kenci kok. Lah yo ngerti. Pak Panito arep mudun kok ya munggah. Matur nuwun, Pak Panito. Sukses selalu untuk Exindo. Ulang tahun yang ke-7 tahun. Iya, Mas. Dongamu apa? Dongaku Pak Panito nanggap neh. Amin. Yang penting sehat lahir batin. Sehat. Exindo tetap berkembang, amin. Tetap maju dan bermanfaat. Amin. Bagi semuanya. Amin. Amin. Siap. Matur nuwun. Jangan pulang dulu karena nanti ada door prize satu buah mobil. Apa, Pak? Iki kanggo masyarakat. Sopo? Mobil cilik sama Tamiya sih. Nggih, Pak, nggih. Turun, Bos. Turun, siap, siap. Luar biasa. Masih ada sinden yang luar biasa pada malam hari ini. Wah, ini lautan manusia, Mas. Sudah 3 tahun saya enggak ke sini. Kamu ke sini, Mas. Mas Mundet. Mbah. Aku enggak ngerti. Masa enggak mbok kami itu ya. Kowe iki lho ngasih apa nek gene Exindo 57 kamu kasih apa? Kesan dan pesan untuk Anda. Doa apa yang terbaik untuk Bapak Panito dan Exindo Karya Ayam semuanya? Karyawan semuanya. Untuk yang pertama, untuk terima kasih banyak untuk Pak Panito sekeluarga, untuk Exindo sudah menghadirkan guyon maton ke Desa Ngluyus ini. Semoga tetap jaya, tetap sukses selalu, dan amin. Untuk warga masyarakat Ngluyu dan sekitarnya tetap diberikan kesehatan, amin. Keselamatan, rezeki yang barokah, amin. Lancar nyambut gawene, amin. Pokoknya untuk semua masyarakat kita kasih hiburan malam hari ini. Nyanyi Mas, yang bagus. Oke, apa lagunya sayang? Balonku ada 5. Mati gue. Aku campur sari lho, ngoh-cengoh. Campur sari, Mas. Balonku ada 5. Nyun ting-tingane, Mas, enang. Sopo iki? Sopo ngok ku sopo? Anu tindingan kendang, Mas. Tindingan kendang. Ora aneh lho, Mbak, tindingane ya gamelan. Oh, gamelan, Mas. Iya. Pelok, Mas, pelok. Pelok. Urung-urung wis jenggong. Lho. HP-ne Pak Panito lali. Pak. Sampun. HP-ne lali Pak Panito. Nggih, Mas. Matur nuwun Pak Panito. Wis dikaki barang mutar, matur nuwun niku. Lah iya to aku jenenge wong berterima kasih apa ya ora oleh. Oleh. Mbak Lurah montek pisan. Wis. Mbak Lurah 200 mungkin. Iya lah. Lurah Pariyono lho. Iya. Jan iki Lurah Nowakal lho, Mas. Lah mosok tahu aku dijak dinepne ning hotel Nganjuk ngono. Seminggu ra diapa-apa ini belas. Karena Mbak Lurah Pariyono. Iya, aku akhirnya torok to bayar hotel. Wedokan pekok. Ngono nekat. Dina minggu sing tak tunggu. Kowe ngat. Ning tawang mat. Benetin rambung desa dina ngono wis ora apa-apa. Nganti lingsir srengenge. Ben nyanyi ngono kuwi lah jane seneng ngono kuwi. Wan, basmu gegeden. Kowe iki lho nyanyi apa? Ketoke ora cocok to pelok aku. Lah kok nyanyi wae sing penak wae dader. Kene iki modele lek dangdut iya. Iya. Lho klasik iya ning jajal lho mung tak tuder. Pi Selindro mana? Selindro Mas. Sepon. Dat sepon juga. Sepon. Asli no Mas. Lah mari ke Thailand wingi. Nyapa? Yo nyontekne iki. Oh, silikin. Silikon. Iya, silikon. Tak suntik mburi sing mlembung ngarep. Akhirnya aku mlaku ngene. Iya, coba. Sri Huning Mustika Tudur. Labu tres tan sapa yo mateh wang raden mirat mot
Wis prasojo anandang bran. Lho rambuté metal. Nek rambut layak kuwi. Eh, nembang sing ati aja. Ada yang krik. Buat tekuk-tekuk ndasku. Ah, ayo. Iki ne sing kleru. Tak mbok cepet. Kleru. Kareting sing sembrono. Aja sembrono. Kowe ngerti perane kene dirawi Pak Kapolres jajaran kepolisian. Ya. Aja sembrono. Mangsaku aku mau wis didhawuhi karo Pak Kapolres. Rumangsaku. Iki lho didhawuhi karo Pak Kapolres. Kon moro rene iki beteke sosialisasi. Untuk warga masyarakat Ngluyu dan sekitarnya, yeah. Himbauan dari Bapak Kapolres Nganjuk, kalau mengendari sepeda motor harap memakai helm. Berbunyi klik. Begitu muni berbunyi dah trauma aku nang masalah helm. Lainnya apa? Aku numpak sepeda motor orang nggo helm dicekel karo Pak Polisi. Lah ya ora mungkin ora dicekel orang. Dicekel piye to orang nggo helm langsung ditilang. Ditilang awakmu? Anggir aku tuku helm. Tak nggo helm panggah ditilang. Lho, iya ora. Lho wis nggae helm kok ditilang. Helme kok tak gawa sepeda motor ora tak gawa. Oh, wong gendeng iki aku. Wong ki mbok kaya iki lho. Lah aku ning ngarep ngono geger karo wong. Masa? Lah nggone pertigaan gondang ngono Mas. Rame. Mbok tabran bapak iki digerobong wong sak pirang-pirang. Lho terus aku liwat rene penasaran to, bah aku arep nyedak ora iso wong sak mono akeh. Akhire aku ngomong niki dulure kula, dulure kula dure tibae pas cedak tibae kirik to Mas sing mati. Tah tiwas aku ngomong dulu. Berarti keluargane kirik. Gua rumah saku. Uang itu yang nembang itu yang bagus. Sing enak Mas. Contone nembang koyo aku mau damel Exindo. Exindo. Heeh, nembangi sing apik Mbak Yu. Iya. Oke Mas. Mbak Yu. Iya. C. C. Iya. Lho, gua antara C karo minor to. Iya iki lho, pas. Mbak iya, bukan ya? Bukan, bukan. Oh iya. Yen aku gila. Yen aku. Ayo. Yen aku. Kangen lho ndi? Yen aku kangen. Kangen karo seliramu. Tak elus-elus jengat fotomu ning dompetku. Yen aku dur yen liwat aku kelingan. Aku nek dhuwur iki mesti bablas terus lho Mas. Alah. Duh, nadamu lho. Nadamu kurang. Satu loro ya. Satu loro ya Mas. Nadane satu loro. Satu lore. Iya Mas. Yen kangen nyamuka rasa tiga. Iki apa? Kowe iki nyanyi apa? Satru loro. Nyanyi apa ping grugoh kowe iki? Satru loro. Ora ngerti penyanyi Banyuwangi. He, sapa? Satru loro. Saiba. Saiba sapa? Sapaat. Saufa. Iyen kangen ngomong kangen rasa tukaran ae mbok piye maneman hubungane wong sing tak tresnani tak gawe sandaran hati aja ngece karo wong randuwe. Iki kon dinti iki lagune goblok ya saiki ora apal kowe cacah iki lho sing grogi cacah apa labemu sing larmu iki sing lagu iki sing nah kaya iki lho kaya bintang tamu sik tok iki lho lagune apik iki tekan sapa nek Indosiar Pak oh Indosiar
Indosiar sapa? Bapak panitia iki penyanyi ngadirne toko Indosiar. Indosiar. Oh, menghadirkan artis dari Indosiar. Indosiar apa? Nganjuk. Indosiar malah sing iki. Nganjuk terakhir, Pak, nganjuk. Sik to. Hei, bintang tamu Indosiar apa? Nganjuk. Iki MC-ne, dhek iku asisten. Oh, asistene, Pak. Manajere. Manajere. Iki ya ampun, Pak. Terus dinas lah terus dinas teng sekda cadangan kok iki neh iki sapa iki ajudane sing saka industri artis e kuwi artis e ajudane artis niki mangke pripun Pak standar sekarang ya sekarang juga oh iya tapi mohon maaf artisnya masuk angin Mas iki manajer model piye masuk ngentut sithik enggak iso masuk angin masuk anu boten dikroki wau kroki mawon akroke les paru Mas terus sampean celuk iki mau sing dikro apane kaya les paru iki lho enggak tapi harus harus ke sini nanti enggak kudu saiki Pak harus sekarang kudu saiki iya. Harus sekarang sekarang ya opo sih artisku mengrek iki manajer kapotol lho kleru awake dhek kleru napa Pak iya Pak lho Pak niki lho mriki lho aduh iki manajer apa bakal kopi Pak aduh piye Pak Napa? Sing saiki njaluk krokan maneh. Ya ndak Pak, sakniki mawon didalaken. Jenengan dalke sakniki. Niki pun dinten si masyarakat Melayu. Wis metu ket Melayu. Pisan. Duh. Artis gue wis metu. Nanti, nanti. Nanti. Aduh, klaru. Oh, berarti musiknya biasanya. Musiknya. Vendor se mintae musiknya dulu. Iya. Rock apa semi dangdut apa ya apa? Saeneke, Mas. Cetok. Sampeyan iki jare manajer piye? Mesti ini lah yang ngerti artis ini artisnya mau menembang apa, nyanyi apa, lagu apa sembarang iso artisku sembarang iso Mas orok ya? Rock biar so. Beda ya iya cah musiknya mau ya sing vendor saya mau yang minta tadi yuk yuk langsung dari Jakarta masih bersama Cah Blanko luar biasa oke okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyanyi semuanya. Mas, minta ibi. Iki ngomong-ngomong jalan dangdut. Rock mas. Rock. Rock. Mas, terus. Nyanyi rock loh mas. Ora sah diko. Ojo dirubah koplo. Mas, liru. Liru mas. Sabar, sabar. Iki sabar. Pemusikin redek. Sabar, sabar. Sabar, sabar. Dek rocky. Artis kondang. Bareng-bareng. Stop. Mas, ngejak gelut apa ya mas? Sabar. Iya, iya, kenapa? Kenapa? Kok sebablas terus? Maksudnya aku intro ya, was pisan toh ya wis. Wow, mas. Ini sebablas sih, Mas. Ini agak jelasnya loh, Cak. Groki. Rek, pisan toh. Jakarta loh, Mas. Pisan toh mandek, Pak, ya? Pisan aja, Cak, terus bablas. Sorry. Ini agak jelasnya mau. Mas, pisan. Aduh.
bening mata hebat. Penyanyi ini sampean hebat Pak, penyanyi ini luar biasa. Pak, manajer nesu ajur. Pak, sae suarane Pak, sae apik. Suarane apik. Suarane sae. Suarane apik. Musik luar biasa kamu. Jane ben apa to? Ya ben bosok. Wong edan mosok nyanyi pisan tok iso mandeg. Ngene lho, sampean iki nyanyi iki sing enak ae, aja sing pop. Kan wong kene kan yo ora ngerti lagu sing bisa yang umum dihafal oleh penonton apa lagu masa kini. Iya dong. Nadane apa? Wong kok ngene kok dibajing-bajingke. Maling-malingke. Ya mesti batang. Sampean iki iso nyanyi ora to? Pak, piye? Piye ini penyanyi sampean, Pak? Kowe jaman aja sembrono. Musik asik kliru. Iki lagi arti si sampeyan lho. Nyanyi iki mbok sing penak to, Pak. Enak mas, enak. Terkenal, Mas. Dibanding-banding iki. Terkenal ning opo, Pak? Jek biasa nyanyi opo? Masa alam biasa jalu dicontoni. Mas, Mas, Mas. Iki sapa iki? Manajer. Jadi ngomongin manajermu. Hah? Kenal ae ora om manajer. Iki piye? Jajal. Nek lagu sing apik apa? Biasa lagune iki sapa? Tak contone sing apik. Ya. Apa? Nek nang Jombang mampir ke Patian ono kelut. Modern, Pak. Modern kok iso jula-juli. Nyapa jula-juli? Duh, jaman sekarang. Iki jaman sekarang, Mas. Jula-juli jaman sekarang. Oh. Jaman sekarang. Sing ndak mesti sing lagune sing pop. Sing niku lho, Pak. Sing lagune sing pop. Nah, contone jajal sampean contone. Iki lho. Rumane aku pengen tak rungok. Lagu pop, lagu penyanyi. Wong artis ya diseneni. Kamene terus. Oh iya. Jenenge kapan nyeneni? Ya. Lagune apa, Pak? Pop no kini pop dari pop dong no. Pop. Coba 3, 2, 1 Nenang Jombang mampir ke Patian ono kelut. Payat Pak mari kita pop sama nggak pun sepa niki setrum lu Pak niki sama cekel. Iki nembangi sing apa Pak ini buat Exindo dan buat warga Ngluyu. Okay. Kita nembang sarang-sarang bareng-bareng yang enak. Ya oke. Okay. Lagune C. Ayo, ketika semuanya. Oke. Sik. Enek wedok sak sebelah sak. Ndok intan mana ya? Ning ndi? Kiri-kiri. Yo tak kei wedokan. Tak keane tak kei wedok. Jaman ben-ben aja. Iman-iman lho nek ora ditok. Iman-iman sampean ora takokne. Ki ayu cak lek iki cak. Intan iki nek ora ditokne iman. Jaman sing anu mengenalkan penyanyi saat ini. Iya. Cantiknya Jawa Timur. Yo, MC Nono. MC Nono. Aku tukang kebrengos no. Model anu, model daerah masing-masing. Daerah masing-masing. Kene, Dik. Sayang. Nadane, Ci. Ah. Yen aku kangen karo sliramu. Kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Sayang, ngomong nek kowe dadi pacaran Den. Sayang. Alah. Iya, sayang. Betapa cintanya diriku padamu. Dimanapun kau berada, aku tetap di hati. Alah ngapusi. Metengo. Metengo. Urung tak apa-apa nih metengo ini. Ayo, itu. Iya. Oke. Okay. Yuk, langsung saja masih bersama Guyon Mas. Oke. Okay. Wena we dewe yo. Yen-yenan ya. Ayo Yen. Ayo Tan. Guyon Mas. Intan Caca Berita kehilangan.
pakai dompet. Arah semuanya naik ke pentas. Omong kurang lagu ngerti nih karepmu. Kita kesadaran hati ojo sampai sabrua sayangku. Terima kasih semuanya. Ada yang bertengkar ya. Sangkas ya. Oke, okay. Ame-ame ya. Satu kali lagi ya. Oke. Okay. Sing slow yo jogete. Slow jogete. Siap. Oke. Okay. Yuk. Po okay. Ame-ame so. 3 2 1. Yuk, luar biasa. Yuk. Hey! Yo. Ame-ame. Joget. Sama-sama.